Mane kula duwe kuwet niku ngeten. Ketika engkau dipaido karo uang, dilokne karo uang, ya sadarilah bahwasanya orang menilai seperti itu memang kenyataannya cak jane ya ngono. Kalau uangnya cerewet, merabar-bar terus jenengan krungu. Kok nesu berarti jenengan mboten mengenali diri jenengan dhewe. Lek diomong elek uang, maka yakini bahwasanya memang ya seperti itu. Wis diwolokne karo wong kae lho powelit. Iku jawabane kudune piye? Ya memang wong kae ra tau tak wehi. Sing tak wehi sing ra duwe kae. Lek wonge ngarani pelit ya wajar, mergo ra tau tak wehi. Sing tenang ngono maksud kula. Lele enek orang yang memujimu, ya tenang mawon. Karena memang seharusnya seperti itu. Terus kula ibaratne ketika ada seekor ikan berenang, pernahkah kamu merasa takjub? Bah, iwak pinter ngelangi ini piye ya. Cara nek wong berilmu mengamalkan ilmune, ya memang kudune ngono kan. Enek wong duwe-duwe sedekah karo duwite, ya memang kudu ngono.